Ria Lola, ada Pupus Longso, The Story Music, Ojing Together. Opo iki satenane takdirku sing jawabke sliramu bedo ati bedo lambe. Paribasan rangge lintang ing angkasa kuwe teka gawe lara marang tresno. Iki wis jalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu. The Story Music. Ayo Bosku. Oke, ini menolong ya, menolong Ria ya, kita turunkan. Betul. Sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mentingke wong liya apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara. Satenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe. Wis kadung mati rasaku kang mas rengokno tangisku becike kowe lunga saka uripku. Paribasan rangge ing angkasa kuwe teka gawe lara marang tresno. Iki wis jalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu. Spesial buat Bapak Linmas Pupus Longso. The Story Music. Masya Allah. Ria.
lambe. Wis kadung mati rasaku, kang mas rungokno tangisku, becike kowe lunga saka uripku. Libasan grangge lintang ing angkasa, duwe tiga gawe loro marang tresno. Iki wis telanku mas, pilihane wong tuaku, sepurane yen gawe loro atimu, sepurane yen gawe loro atimu. Bosan langsung sudah. Oke deh, Ya. oke dah. Pokoknya enak lah wis lah mas kok iso.